Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol. Diriwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi dawuh, man a'ta shadaqatal fitri, sapa wonge sing ngetokno zakat fitrah. Zakat fitrah iku kabeh wong Islam sing duwe ambekan kudu ngetokno. Yaiku wong sing menangi poso didik, wong sing menangi riyaya didik. Ngono ya. Ana bayi lahir jam 5 sore umpamane Ramadan terakhir. Mari ngono magrib riyaya wisan, isak mati. Umpamane ngono bayi iku lahir jam 5 sore jam 7 mati ngono. Iki menangi poso didik, menangi riyaya didik, wajib ngetokno zakat fitrah. Ngoten nggih. Nek bayine lahir mari magrib gak menangi poso, gak wajib ngetokno zakat. Ngoten nggih ya. Utawa bayi lahir tengah-tengah Ramadan 3 dina ta apa mati durung riyaya, ya gak wajib ngetokno zakat mergo gak menangi riyaya. Sapa wonge sing ngetokno zakat fitrah dawuhe Kanjeng Nabi, wong iku dijanjeni 10 hadiah. 10 perkara ambek Kanjeng Nabi. Siji, yadharu jasaduhu minad dunub, utawa yudhiru jasadahu minad dunub, utawa yudharu jasaduhu minad dunub. Disucekno jasate teko dosa. Masya Allah. Nomor 2, wong sing ngetokno zakat fitrah yuk taku minan nar, merdeka teko neraka. Atase zakat fitrah piro si emean? Piro? 2 kilo 7 on wis. Atase 2 kilo 7 on ae. Tapi nek jare aku sih nek treke 10 ngono ya aja 2 kilo 7 on, 2 ton, 7 ta. 7 pintal ngono. Wong ku kaya bayari nyawa setahun Mosok mek ya nek wong gak duwe mek 2 kilo 7 on. Sing nomor 3, wasalisu yasiru saumuhu makbulan. Posoe diterima karo Allah. Poso gak ngetokno zakat fitrah, nek ndelok sing hadiahe teko Kanjeng Nabi iki sing nomor 3 gak diterima posoe. Lah eman. Nomor 4, warabiu yastaujibul jannah. Wajib oleh swarga. 2 kilo 7 on. Niki maksude ngeten. Riyaya niku mari poso sak wulan bleng. Riyaya minimal sedina iku. Aja ana wong mikir mangan. Aja ana wong mikir engko sing tak pangan apa. Gak. Mergo apa? Ana zakat. Riyaya temen, aja kepikiran donya. Ya nek iso sak lawase ngono gak gopo mikir donya. Tapi ndek riyaya iku khususe aja ana wong mikir engko aku mangan apa. Makane sampai kok sampai ono riyaya wong gak iso mangan, gak duwe beras, gak iso tuku beras. Sampai utang, weh gak eloke nemen iki wong sing sugih-sugih. Awak dhewe ya katut sugih to, wong ngetokno 2 kilo 7 on ya iso kok. Alhamdulillah. Sing nomor 5, wal khamisu, wong sing zakat fitrah iku dijanjeni karo Kanjeng Nabi, yakhruju min qabrihi, mene nek metu teko kuburane aminan, aman. Padahal niku ngageti masyaallah. Fazaul akbar nggih tangi teko kubur niku. Tapi nek wong ngetokno zakat fitrah aman. Sing nomor 6, janjine Kanjeng Nabi nang wong sing ngetokno zakat fitrah, wasadisu yakbalu ma amila minal khairat fi tilkas sanah.
Gusti Allah nrimo amal kebagusane setahun iku. Nek gak ngetokno zakat fitrah, berarti setahun iku gak diterima ngono waliane. Lah ya eman yut. Ya apa ya gak amput-ampute, gak bandingan. Sing nomor 7, wong sing ngetokno zakat fitrah dijanjeni Kanjeng Nabi tajibulahu syafaati. Wajib oleh syafaatku yaumal kiamati, besok ana dina kiamat. Wasaminu utawi kang kaping 8 yamurru alas sirati kal barkil khatif. Menenek liwat siratal mustaqim kaya kilat sing nyamber. Wattasi'u utawi kang kaping 9 yarjuhu onjo unggul abot mizanuhu timbangan amale wong iku minal hasanati saking kebagusan-kebagusan. Amal kebagusane unggul luwe antep. Sing nomor 10 janjine Kanjeng Nabi, wong sing ngetokno zakat fitrah yamkhullahu ismahu, Gusti Allah busak jenenge wong sing ngetokno zakat fitrah iku mang min diwanil asqiyai, saking bukune golongane wong sing cilaka. Oh, Masya Allah, dihapus namanya dari buku catatan orang celaka. Artinya tidak termasuk orang cilaka. Makanya monggo ngetokno zakat fitrah, bahkan tambahi sodako-sodako langkung sae. Mumpung niki tasik Ramadan, monggo siap-siap kangge niku. Nek wajib ngetokaken mangke malam riyaya sakderenge salat Id. Mugi-mugi sedaya amal sae kita dipuntrami kalian Allah, diparingi Allah kegiatan ngelampahi Ramadan ngantos tutup, saged ngetokaken zakat fitrah lan sedaya amal sae kita dipuntrami kalian Allah, diparingi Allah sedaya kemawon husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.